Wah! Wow! Wah, edan tenan iki. Wos. Pelan bung, pelan blung. Podcast tenan nek iki. Aja guyon, Lek. Wow, iki Pak Setiro iki. Wos. Masyaallah. Aja digetak. Wah, iki kandanganku. Awas, awas. Wos. Urung. Hebat ke? Ya Allah, alhamdulillah. Undung. Alhamdulillah engko nek semunggah. Kusel tenang iki, iki rezeki kok. Rezeki noplok. Alon welek. Aja ndredeg. Lek. Aja ndredeg, Lek. Gula kok. Alon, tarik nek sithik, kok mentalmu cemen ngono, Lek? Aja ndredeg. Gawil banget kowe. Wow, asu lagi. 2,4 dongone kasih. Sudah apa? Lawe. Manson. Apa? Manson. Kok iso ya? Kok iso ya? Ompanmu apa kuwi mau? Aku ya kesel. Ompanmu apa kuwi mau? Oh, aduh, aduh. Wah, Allah. Ompanmu apa kuwi mau? Aduh, aduh. Wah, Allah. Padahal walesane are tak dol ya. Sorry bro, iki nang nyana dhuwur dinga. Wi, AO mesti. Oh iya. Gara-gara AO. Aduh. Mambu yo AO niki. Aduh, yang. Malek tekune. Muntal tapi AO yo. Anake ceng. Edan. Waduh. Waduh. Lho lagi enak iki ya. 26. Mokae nggo joget mokae lho. Wah, mengke. 3. Olah iki apa, Pak? Wah, jelas. 4. 4. Ana sing gedhe ora? 2. Ora 2. Wae 2. Yo, mantap. Nanti bisa buat nyalon. Ndak. Di walesan. Oh, tuku walesan. Eh, aku walesan nek sampai to. Perlu koleksi juga. Oh, koleksi. Jos. Semangat, Bro. Olah pita beb. Enggak dapat. Tumben. Biasanya jagoan tenan. Wah, tuku pancing kok piye? Ora njaluk to, beb. Dian. Makane tuku pancing. Bro. Delok niki penontone wis kaya nang stadion yang delok bal-balan pokoke. Stadion Kanjuran. Jian. Iming nonton wong mancing lho iki. Wis. Nonton ya, kontane Kanjuran. Iki sing duwe rambutnya nganti entek iki. Iki. Iki kok pan tombok dadi rambut entek. Oh, Aki. Oh. Nah, Aki iki. Edan. Oh, Aki iki Edan. Wow. Lho, Bro. Piye? Madang, Bro.
Burung sing teke happy. Sego wingi doyan ora? Happy doyan. Wah, materi lek gede kuwi, Mas. Kiri-kiri. Wah, kae. Edian kae. Wak kapan kae? Buntut merah, buntut merah. Yes. Kae cah. Kiri lang, kiri lang. Kayak bos trilek. Lo? Spiro kayak apa kayak? Itu dah. Wush, Edian. Sabut. Wish, Jos. Itu dah. Jaya teman. Relax minu-minu. Oke. Relax. Wah. Lagi bro. Pasukan mau katenan iki. Pasukan Jong iki mengandoan iki. Jong iki plong-plongo ngerti ora maksude iki. Pak Jon. Sing seket ngendi Pak Jon? Kaki ana kerupuk ora? Ana apa kacang? Turak suwit. Anone? Nah iki Bos Agung. Wis jas. Wah gede, gede wis. Ayo Bos Agung. Wah lacah. Edian iki. Iri lagi. Nah iki Bos Agung tenan nek iki. Iri babat. Wis. Wis iki. Ayo Bos Agung. Iri mepet. Kene-kene. Iri jauh mepet. Oke, Pak. Depan kanan, depan kanan. Wah, iki ya, oh iki. Wis rafa. Kanan. Ayo, Pak. Wah, iki ya iki. Wah, iki Bos Agung iki. Wis tenan iki. Yo. Yo. Wis. Wah, lumayan iki Bos Agung iki. Wow. Edian. Wah, gini ya semoga.